ta pula. HP Android sih mbok kene. Apa salahnya? Tak bilang kan sampai kan. Aku ya tahu ngono ki rasa nek sekiranya ra ngandak rasa pengen tuku bala daripada nyusahne awake dhewe apa anane ae HP Android yo sementing fungsine ya koyo ngono kok nongkrong karo kancane sedherek dibully sampean mau ngendi Kang Ri nangis kayak yang bar tangi turu. Maku, Kuwi sing ngrusak momen kuwi sapa ta kuwi, Enak wong sedih kok diarani wong kaya wong bar tangi turu sapa kuwi kae? Mesane Mas iku lho Kang, kok sing kurang ajar tenan. Komenmu melukai hatiku. Siapa kowe kae? Nek Mas Harul kuwi jan ya, mati sehat selalu. MRE kuwi nek wong ngewer jan koyo wong ngelek tenan kuwi. Kuwi melu grup kepencet ta kuwi? Juragan kepencet ta kuwi? Mbak As, ya ampun. Mbak As yang dulu ki. Alah. Kang, Mbak As, ya ampun. Kipas diadai bronjong Kaas nih bos tap-tap anunya dong Kang Baas pengen di tap-tap anunya ya gue tak tap-tap bola ya siapa gue sing pengen melu ngetap-tap anunya gue cak kurang ajar gue gue tak urusi dewe kok pengen melu gue siapa gue kayak ora iso atasannya dewe ya alah wong kene Mbak As pun Mbak As Mas Protek to ki nggih alah Mas Protek sampean carry ka nek nggih mboten apa-apa sing penting absen nggih Mas Protek nggih Mas Protek jerakan apa tuku softtek diadai bronjong Mas kata-kata ini gue elek tak ganti nih ya Kang tak ganti nih Jan tuku mie tek-tek diadai bronjong Mas Protek nih bos iclikin dong ya silakan kelelawar bawang oh iya Kang alah aku kok lali Mas Protek itu juragan lawang apa Kang yuk lawang kuwi ta belum bahasa Inggris apa bahasa Inggris kancane kuwi janjok dipantol lawang kok bahasa Inggris pintu kuwi piye pernah janjok dipantol kancane kuwi sliding door ya ta Kang juragan sliding door pokoknya sukses selalu nggih lancar ngisingna Mas Protek nggih alajan Mbak Asis tak kayak loh, minggu tak kata-katanya lewat Japri. Ya Mbak Asis tak kayak kata-kata kok. Mas Protek, empun Mas Protek. Jangan Mas Protek iki lagi mlebu mangosak ngasih iki wong iki, Sudah kan apa Kang kayak sliding door? Nggih sukses selalu lancar rezekinya nggih Mbak As Mas Protek nggih jan kuwi ya piyayi sae kuwi bola wong apik dermawan nggih tapi kadang yo nganyelke bola ya soalnya apa nek nyawer iki kadang ngebaki komen nah aku tolong di polo dikandani ya nyawer ya kena Kang ini aja apa ngebaki komen ya dikandani ngono ya Mbak As aja Om sapa nggih sing ndek Mbak As iki sapa kowe enggak di
follow di komen ora di DM ya. Wah, aku tak ngombe sik ya bola. Kang ngombe sik ya. Alsin Glow. Kuwi wong nyekar kok gak nentek kuwi sapa kuwi? Alsin Glow ya, Maci. Kuwi juragan skincare kuwi ya. Kang kowe boleh teko subuh tenan. Iya, aku lep aku ki ngene bola ya. Tak certani ya, certani buka. Ceritane buka ya. Ceritane Kang ya. Nah, ceritane ya. Aku ki kan ceritane gawe kamar ya toh. Kok kuwi ya itu Kang ceritane. Ta ya tenan bola. Wong gawe kamar ki ora sedina rong dina dadi to. Ngono. Aku ki ceritane gawe kamar ya. Spil etalase 2 patakmu kuwi aku kira dodolan ngawur. Wong kene wong cerita kok kon nyepil etalase 2 ki sapa kuwi gawe? Kuwi jenduk dipancal tenan kuwi wong kok. Aku kuwi piye nggih? Aku ki gawe kamar dulu. Lah cetane kamar iki meh dadi keramik dipasang, plafone wingi dipasang. Lah iki gari ngecat karo Mas Protek iki jerakan lawang to kuwi nggih. Ya ampun. Ngecat karo apa? Ngkei lawang. Lah tetane lawange kuwi urung ono. Jadi ngono sampeyan wis dadi Kang kamarmu kok kerdus patakmu kuwi, Sing medhos apa kuwi, Kek? Mungkin iki bangun kamar ki nganggo semen, nganggo pasir kok. Ngarani kamarku kok kerdus ki sapa kuwi, Kek? Jan ganggu wong cerita ae wong kuwi, Kamu kamar kok iso kerdus. Ya, dadi ku nek wis dadi to, nek kamare wis dadi wis rampung kabeh iki. Aku mendino ngalep ya to. Kan mosok tenan. Tenan Mas pas grup nggih. Pas grup nggih. Samane mendino ngalep. Sama mana ya sampean pengen aku live Kang. Jam 2 aku pengen sampean live. Nah, aku nge-live belum gitu. Asalkan gitu kamare wis dadi gitu. Cawaya aku mbok kon iki nge-live jam 2, jam 4 Kang nge-live dong. Aku nge-live belum. Ya. Ning kamare wis dadi enek enek sinyale lancar maksudnya ngono lho, sinyale lancar. Aku nge-live. Ya. Tenan yo Kang, tenan. Mas Protek maji nggih wis tak kata urung nggih. Wis dicelikin dong wis. Tuku tahu tek-tek tidak ada bronjong Mas Protek nih bos. Icelikin dong. Ya. Yalah jan juragan kabeh iki bola. Udan cuk. Tak ngombe sih ya bola. Ngopo kita ambil kok malah kok ngene iki, Tapi malah tenggorokanku gatel kali ini banyak apa gitu. Banyak apa iki? Wis banyak kan siap kuat. Sing banyak kan sing ndi iki ya? Wis ngombe ya? Wong edan malah. Kowe ngombe banyu keran ya. Alah bola. Jan kleru aku. Batinku tak ambil kok kayak nek lumut-lumutin mungkin kurang ajar kowe iki. Ya piye biasanya ngerti kok. Ya biasanya ngerti ki nek ndokok ki ya di piye carane kok gendule kena ya padha. Kancane iki kurang ajar kowe bola.
Watuk aku. Mas Mauro maci nggih, tuku taro dak ade bronjong. Mas Mauro nih bos, dicilikin dong ya. Tukane ya. Sirup. Kata lah. Ayo. Lewat awas sendirian kok. Iya. Cangkrang ajar. Nek toko ning kene lho, cocok. Ngono. Dituli kena padha no kok. Ya biasanya yang nanti lo. Ngawur kok ya. Ki banyu kerantan. Gitu. Masuk angin tanggung jawab lho kowe. Kok. Aku bareng ngombe banyu keran. Kang kancamu njek dipancal ya, tak pancal boleh ya. Sepune batku netas. Mas apa kowe iki? Kelewatan mas apa kowe? Kang, sepurane yo Kang. Walah. Aku gak ngerti apa Kang. Sepurane batku netas. Pas batuk ini. Tak ampini. Sing kuwi lho. Kuwi Martoni gendeng obat patok kok malah iki. Jangan kuwi gendeng bol. Jikon obat patok pun Marconi pre tambah watuk Halo wes. Pancal nang. Bolo aku tak ngombe obat sik ya bolo. Guru-guru kancaku kurang ajar. Aku jane wingi watukku ki meh mari. Lho, sampean kok watuk Kang? Watuk bolo aku. Watuke piye? Lho ya. Piye Kang? Mas User. Alah, Mas User ki aku ngerti. Kamu jangan menyamar kamu, Ki Mas Bagus MBS ki bolo. Alah. Ayo gage. Ayo, nyamar ki, Mas Bagus MBS kuwi. Alah. Konangan ya ampun, kamu ketahuan, Mas Bagus. Ki Mas Bagus iki, User iki. Konangan lah. Mas Bagus MBS kuwi. Kata-katanya piye Kang ya? Ngombe es tak ada bronjong. Mas Bagus MBS nih bos. Icilikin dong ya. Mas Bagus MBS makasih sehat selalu. Lancar nguyahnya nggih. Nek ngisingnya nek malah mentret nggih Mas Bagus. Jangan. Buan iki ya. Tak sisa. Keren tiga nih wong ngawur. Ini sing Udang putih aku udang putih ya. Mau aku nek lagi. Boleh aku tak ngombe obat sik ya boleh. Mas Bagus kula ngajeng ngombe obat riyen, Mas. Kancane kurang ajar ki aku ngombe ki sebelum mau aku ngombe banyu keran. Boleh tak? Nggih. Bolo sepurane nggih bolo tak ngombe obat. Aku jane watukku wingi meh mari bolo, tapi iki kaya kancaku jan kurang ajar ya. Wong ngoceh kok ngene dikei banyu keran bayang. Perjak dipancal ya. Kancane mu tak urusane ya. Sedaya mawon ngapunten nggih, mbok menawi enten kelintah-kelintunipun anggen kula matur lan tumindak nggih nyuwun pangapunten sageng-agengipun. Nggih, Mas Musin, Mas Abe, Mas Protek, Mbak As, Mas Bagus, Mas Riki, Mas sedaya mawon, Mas MRX ya, Mas Arul, Mas Dani saja alajan. Aku gak iso nyebut siji persiji ya bolong, siji persis. Satu persatu ya bolong. Pokoknya sedaya mawon matur nuwun nggih. Enten kelintunipun anggen kula matur lan tumindak nyuwun pangapunten sagengipun nggih bolong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, sehat-sehat selalu, lancar rezekinipun nggih, diparingi seger kewarasan nggih bolong. Nggih, matur suwun. Kang sesuk lap neh. Nggih bolong. Tak ngombe obat sik nggih. Wedang.
Ya ampun. Heeh. Ngapunten bola ya. Tak waten.